Iki halus. Wajah. Neno nane, neno nano nane, neno nano, lale lo lale. Kodhok cipir, dikelo tahu, kadung tresno kok ora kadung. Kodhok cipir, disrutuk kare, kadung tresno lagake wong. Nane no nane, lelo lalo, lelo lalalo, lelo lale. Hei, woi. Sik jaranmu. Ketoke jaranmu suwi ra didu iki. Sik. Piye? Iki jaranku kok agresif. Lah iya melane kok suwi ra didu apa gak piye? Iya, sik tak delok. Oh iya. Lanang apa wedok to jane? Heh? Lanang apa wedok jane? Lanang, sing iki lanang, sing pertama iki lanang. Oh iki lanang. Sik. Kok angelmu dadi delok jan? Wah, wis roh aku. Nyapa? Kono, parkir rono. Iki nyapa jaranmu? Jarane njaluk kawin, Mbake. Oh tak kira lek M. Kayak nyundul-nyundul ngene terus. Tak kira lek wayahe abang. Apa? M. Oh, jaran lanang kok Kok lanang to iki mau? Lanang Oh tak kira lek wedok. Sing wedok ki jaranku mek 3. Sing wedok 3. Iki kok ngetokne pira? Ora, wis mentukan mangok. Lho gak ketokne jarane pira? Jarane 6 sing tak. Oh jarane ketokne 6. Heeh. Berarti sing lanang 3, Sing lanang 3, sing wedok 3. sing lanang 6. Loh, sing lanang 6. Lah sing wedok pira? Sing wedok 1 2 iki sing sitok nang mburi. Oh, sing wedok iki. Oh, loro iki. Masa iki jaran? Jaran iki. Oh. Lah sesuk kena iki Oh, ndak balapan. sido, Let. Oh, gak sido jaran. Ndak sido jaran. Lah apa kuwi? Anu pedet. Loh, malah cilik iki. Iya to jane. Iya. Jajal sitoke nek. Sing sitok. Iya, heeh. Manut iseng yo, Nduk. Ayo manut iseng. Anteng iki Jon, anteng iki ketoke anteng. Anteng iki penak. Iya penak. Sing keloro. Sing pertama Alhamdulillah. meng nyantuk ngerti apa ora kowe kok isane galak ngono ki ngerti apa ora sing pertama ki, Mang? Lah ngopo? Mergane wis jomblo suwi. Wis gak Heeh. suwi gak kangge, suwi gak Ora duwe kangge. pacar suwi lek sing iki duwe pacar dadi ki lulut. Dadi wis kulino ditokke. Ngono Iya, lho. iya. Maksudnya Apa sih ki- ditokne? Maksudnya ki ditokne neng pagelaran agung nampilne seni pertunjukan jaranan. Ngono, lho, Lek. ya. Berarti sing sitoke ke mau sing barep ke mau gak suwi gak ditokne. Suwi ndak ditokne. Wah. Jomblo kok. Makane kembut ngono Pak. Nah, ngono kuwi Kudu lho. lah ditekoni kudu budrek kae ya Kowe suwi ngerti gak ora petu. sing pertama meng ngerti ora? Lah nyapa? Sing duwe panggung lho. Sing duwe panggung kowe nyemoni iki dicepoti sak wayah-wayah kapok. Ayo ditokne nek sing nomor 3. Oh. Bijil saking sasana busana lumawas saka ing papan pagelaran Jawi. Katidak nyodeni perangkat putu. Ingkang sami turungga kang estika prasuk busana kang prajuritan. Katentereng gina serambil cinodro kadya selo bleni selo kang rangam blandini kang rencep rambut cantranding. Biyen cinodro kadya Raden Mas Bagus Permati. No. Wis. Oh, oh. Kene parkir. Nah parkir kono. Jantenan. Ditaleni gak? Oh gak usah. Ben iso digar engko. Oh, ben bisa digar oke. Heeh. Iki anteng iki. Jaran ki pokok cilik dhuwur ngene iki. Heeh. Iki mesti mbiyen mboke mesti nyidam rijing.
Nyedam apa? Rijing. Rejing dah. Rijing bloter apa rijing? Rejing. Lah ya rijing kuwi lho. Lah kok rijing? Iki lho mokoke kan. Rijing. Rijing lho pawakane cilik dhuwur. Ngloyet cilik dhuwur. Oh iya. Mesti manut ngene iki. Tapi biasanya ngono kuwi panganane akeh ngono. Endi? Ngono kuwi. Panganane apa? Panganane akeh. Sing iki titik. Oh titik iki. Oh. Sing akeh iki biasane sing ngarepe sound control. Nyekel mic biasane. Asu aku iki, Cok. Su. Moden bejat. Ayo tok nih nomor 4. Iya. Wicil saking sasana busana lupa pasawing papan bakalangan aku. Yang menikah candraning Purkadang Putru. Sampai ini terogang esti kang resuk busana kang prajuritan Trengginas Rapil. Om. Dah. Asune mana di? Bisa toh? Iki siji loro telu papat. Asune mana di sian sih? Lah kowe nyapa to medun iki? Lah peti nyapa? Lah jari ngon-ngonmu. Lah kok ngon-ngonmu kok wedi iki piye jane iki? Kok sontekne pegak? Wes. Lah kene kok Kliru lek ku nyontekne. lah nyontek apa kuwi wingi? Sontek kabeh. Lah dalah pegak meteng. Dadi aku kok malah gua lak ngene to. Setok ku lanang wedok to kuwi kok sontek kabeh iki. Lanang. Kuwi kok kayak implan ae wis awake-awake metu ning Lanang ngene. kok implan. Lah gak sontek jarimu sontek kabeh. Yo lanang iki enek sing nganggo kabeh yo an. Ora putut nekokne. Piye? Kuwi lambemu apa guwing tenan to ngono jare. Kowe kok dongakne to kowe? Ora budak sitok iki lho. Iki budak 1 iki lho. Ora. Budak 2 kan ada di sini. Iki make up. Mbok mek. Kok guwing tenan. Mau bodo demen lah aku guwing. Lho ora ya putut ki nekokke. Kuwi iki sarana tinggi istilahnya profesional kerja apa memang kuwi tenan. Wong wingi-wingi gak guwing kok saiki guwing apa tas nubruk apa ngono apa piye ya apa. Ora lek kepangomone kuwi. Ora ya wis ya tokno neh. Kulo. Diomongi anu jare ning omah nek wong mulih lho. Piye? Ning omah nek wong mulih jare. Bene mulih, ben numpak Grab. Moten asu. Ayo, Jak, bacotke. Iki jaranmu teko Ponorogo, Ja. Oh iya, teko Ponorogo. Siji loro telu papat limo, siji loro telu papat limo, siji loro telu papat limo. Kurang sitok kok ijurono sampai subuh ya Bangga. Kurang sitok wis siji loro telu papat limo kudune 6. Kowe iki nggawa 5 apa 6? Sing tak gawa 6. Lah 6 berarti kurang sitok. Kurang sitok. Heeh. Anu genep ana Pak Bu? Lho. Itu. Kowe tugasnya mau ngenong kok iso. Kowe tugasnya mau ngenong. Oh tugasnya ngenong. Iya tugasnya ngenong. Tak kira lek yo jaran. Surya iki sembarang-barang bon-bonan gede-gede kabeh. Endi bon-bonan? Oke, lha kuwi kok kolor. Kolor piye to, guys? Suwal kolor. Maksudnya nggone ning lor kono lho, omahe lor kono. Ngarep. Sing nyuwari kuwi lho Danang tukang timpong lho. Omahe lor kono lho, omahe daerah lor-loran kono Kediri sakandane kono. Kediri. Iya, ngono. Kok iki lek omong mesti ra jelas lho, Pak.
Sing jak jelas iki dirimu lho angel iki. Kowe iki jane melu sapa to, Lek? Gak melu sapa-sapa. Ya wis melu aku. Lek napa? Bengkel las lho. Bengkel las sangune kok watu. Ning dindingin. Bijil saking Sasono Busono kok tidak nyodening para kadang putru. Beh, kuwi ketoke kuwareken kuwi. Kuwareken apa kemendemen dalan ambunan jajal abape ambunan jajal abane kemendemen gak? Piye? Kemendemen apa ora? Kemendemen apa kuwareken ngono Mas? Ora oleh. Piye? Kok bahas mendem-mendem iki nyapa? Ngono kuwi ra oleh, ngono kuwi pekat penyakit masyarakat. Lah jare sapa? Kene iki steril kabeh. Jare sapa? Iki ora kemendemen. Omonge sapa? Mendem sik to jare sapa mendem ki pekat masyarakat. Yo jarene Pak, anu Ustad. Alah kleru. Kuwi lho ngarepku yo mendem yo anu. Endi? Ngarep sindene lho. Sita sebelah lho. Sebelah iki lho sinden. Heeh, sebelah. Lah aku lho mendem. Mendem apa? Mendem tresno. Ayo. Kuwi lagu Lek kuwi Lek. Lah buktine yo yo. Pirang-pirang dino galo. Sik to. Lek digeret ki nengase joget mari ngono parkir. Kok iso langsung diprok lho. Piye? Lempo. Wah, ora, Pak. Bane gembos iki, Pak. Bane gembos. Ora, biasanya ki si jejaran ini nalurine dewe-dewe. Mempunyai sifat yang berbeda-beda. Podo koyok menungso. Sama seperti manusia. Antara aku dan kamu memiliki sifat yang berbeda. Ya, berbeda. Walaupun sama-sama ciptaannya, tapi kita dianugerahi kelebihan dan kekurangan masing-masing. Maka dari itu kita harus tetap bersyukur. Bersu apa? Bersyukur. Oh, iya. Nyukur nih gimanaan. Terus iki wis jarane jangkep 6. Iki jarane wis jangkep 6. Oh, saiki arep potokne apa neh? Iki ben nindakne kewajiban. Joget menghibur masyarakat desa Serengat kene iki. Dadi wis to bene. Kowe engko lek dikip tambul karo wong ponggok sak panggok ngene. Kebon Duren, Kecamatan Serengat. Kowe tenan lho, kowe engko lek mulih dikip tambul karo wong kene kapok lho kowe engko. Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar. Betul lah. Iya bener. Ya, betul Pak. Salah sih An. Aku lek salah coreken ya Pak. Dicolek teko ngendi? Lah salah Pak jereke. Anakku lek salah ngono mesti kon nyoret. Ora. Iki wis genep Mas Kolek. Iki ben ngayahi kewajiban. Iya. Jejogetan asum lelipur. Iya toh, kagem masyarakat Bonduren kene muga-muga adik sing dipitoni dadi anak yang berguna bagi agama nusa dan bangsa. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Dan juga bisa meraih cita-citanya setinggi langit. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Nyu Suryo Wijoyo. Mek ngono kuwi ya. Wis, ya wis. Pasar Prabanyu. Pate celeng sergi. Pate danyo dari pate celeng sergi ingkang sami abdi kalau tidak isang Prabu Kelana Siwatun. Wonten sajroning mono kang kalah seluruh boyo kang gedhe. Boyo kang alas seluruh boyo kang gedhe pekimu kang gedhe gawe goro-goro kang gedhe.
Ambigal tidak iso Prabu Klono Sewadono. Katindak nyonene yang celeng seregi. Kaderek rompaipun perhati yang celeng seregi. Ugi kasusul dening Patih celeng seregi. Ingkang tumpet-tumpet ambigal tidak iso Prabu Klono Sewadono. Badhe nglamar Kusumani dia ayu kang jejuluk Dewi Songgolangit. Adalah hei para kata kakon dalam putri kang sami kang kemarotan ikang watri pandringan sekitar kenematan candrening para kadang putra kang sami pinanggih ikang sami ngerasuk busana kang prajuritan nggambaraken prajurit sewu negorong kang cacahipun nenem kanom sak kembaran ikang ambigal tindak isang Prabu Klono Sewadono nggih menika candrening yang celeng serenggi ugi Patih celeng serenggi sak kembaran kados pundi anggening perkatang putra palimur kita samarga ngaturaken sugeng pinarak putra kata lupain nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya kelepatan mugi perkatang putra palimur manggi rahayu kalih saking sambi kala nyuwasana para tamtama nyusurya wijaya lumaksana magita kita ing baris. Pia siap. Siakan. Surya Wijaya ayo suar awas
Rara jenggreng pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan cukup bandung kowe aja kumaluka barang iki kang kekudurung rampung pilopati kang Mas Prabu Kupala kang mosedo labu ing wono segara otopet kowe wanita keparot ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu panggih Marmaya aku duwe aji sekti saka dawa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa Joko Bandung aku terbe bebono dadi sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang apa nyuwunmu tak turuti Sambikala
bisa loh. Kocap cari tori kalau sama sepero-pero bokolona sewa terus saking Kadipaten Ponorogo. Awat rekan arah-arah tumbuh semua dari kuturu segedir. Sabar bani pun bokolona sewa terus banding kelompok kesemua dia ayu kang jejunuk dewi songgolangin. Wonten ing sajene wana kang sajene wana kang alas Lurboyo kang gedhe. Wana kang alas Lurboyo kang gedhe pekewuh kang gedhe. Gawe goro-goro kang gedhe. Abegal tidak iso kerobok lono sewandono. Kewan alas kang sartu kalak. Kang dipandhigani dening Eyang Jaling Serogi ugi Patih Jaling Serogi. Robok lono sewandono kang anggiring dening para prajurit Semenegur. Ingkang sekti mandra guna pepasan ora tegas bapak malu dipandhi ora tegas. Sisane grito. Prajurit sak jumuk-jumuk. Prajurit sak kerucuk-kerucuk. Wani ngalang-alang ini aku tenang geger. Maju dadel gandeng atiku gel. Lino pangendamu bakal tak gawe rondo tenan bojomu. Bala-bala. Kuwi kok pakan lele. Bocah kuwi kok pakan lele. Baik
Anjes moro arimampi mes mirakula warato jase mutien lurung layo ning kutha Prabu Alingga perang tandhi lan urung biisma karya mukti wong ayu pun kadang pamit ala astra
Eyang Suryo Wijaya tak suwun-suwunipun panjenengan kersong sowan kersa mlebet wonten ing anak wayang Suryo Wijaya ya hadir ya no ya la bala
dapu sing kabare kangenan saksi bisu sing dadi kenangan prasetyamu kuwi mung biasa tresnomu saiki wis ilang ning dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe ning karepe moto ning dalan anyar kowe karo sapa ning kulon terminal Kartanegara Ngawi Kembadapu sing kabur kanginan saksi bisu sing dadi kenangan prasetyamu kuwi mung kiasan tresnomu saiki wis ning dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe ning karepe moto delok jaranan kowe karo sapa ning kulon terminal Kartanegara Ngawi Aku sesuk upacara. Kembadapu sini sawang kudo ora garing nanyar mongso ketiga tarasa eling jamane semono ning kulon terminal Kartanegara ning dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe ning karepe moto delok jaranan kowe karo sapa ning kulon terminal Kartanegara Ngawi Kembali bersama